Gareng kuwi apa ngerti? Artine kelebus apa ngerti, Jal? Kelebus kuwi udan. Gak sing tau adus kuwi. Kuwi lebus. Lebus. Lebus kuwi sing ngene. Kuwi wedhus sih. Kuwi wedhus. Wedhus kuwi sing kalau sing awake diguyang banyu. Kuwi adus. Adus sih sing gak ada jajan. Kuwi kerdus. Malam hari ini aku pintar sekali ya. Iya. Ini kadungaran utek kamu meletek ini. Utekmu dhewe iki. Kok iso. Sinden iki jan upama lomba padu no juara nomor 1. Mito jati sasmita wang siteng dewa Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayakti tingalena prateng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon
Wala dalaman werta manwerti man. Dursasana nyadong dawuh. Paman Sengkuna medaling jaba niti kreta Dursasana nyungsung warta. Paman Sengkuni medaling jawi niti bendi Dursasana nyungsung werti. Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar. Paman Sengkunos ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ning enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman. Kula swatama cumadung dawuh paman. La papan kula. Papan cekudi papan. Ya opo kabare pan? Kula pun durma ganti pan. Pat-pate Haryo cekudi. Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papan cekudi kaya kodhok. Ora apa ta? Nguman-nguman karo wong tuwek. Maman. Paman ceng-ceng-cengkuni. Kula pencit. Citraksi nyung sok kabar paman. Wis. Paman Sengkuni ni. Kula pun citraksa kula nyungsun kabar man awit sedaya niku kedah sing ati-ati nek mboten ati-ati saged kecantol wek ngono ki lho ra apa. Wis Kurawa ora usah kakean gunem sing baku. Saiki para Kurawa do lakonana telunga niku napa mawon Paman? Siji ngrungokna, angka loro ngrasakna, angka telu nglakonana. Merga kowe bisa tekan kene iki sing bayari negara, kudu bisa nindake apa kang dadi dawuhe dulurmu tuwa anak Angger Jaka Pitana. Tekan kene iki sing dipamrih ora ana liya kejaba mung supaya ponakanmu Si Lesmana Mandrakumara bisa jejodohan karo putrane putri Nalendra ing Dwaramati. Si Endang lara temon ngono. Ning syarate iki mengko kudu bisa mateni si Petruk. Merga Petruk nunggal karep karo kekarepane wong Ngastina. Nek Petruk isih urip, Petruk isih meger-meger urip ning jagat raya iki, tangeh kelakone ponakanmu bakal entuk bojo. Ngono. Mula dina sak mengko siyagakna para wadyabala. Aja nganti slendra kang dadi rasamu ya Ngersata Kurawa. Ngastina krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Dina iki anggonmu dandan aja kok kendhoni ning kepara kencengana. Goleki Petruk kantong bolong ketemu karo Petruk rasa kesuwen bondo tangane serimpung sikile babaten gulune. Inggih ngestaken dawuh man. Swatama wonten dawuh paman. Metu njaba. Nabuh bendhe kaping 3. Pisan dandan kaping pindho lumpuk kaping 3 kabodholake. Nggih dateng sedika amit madal pasilan paman. Mangsah nembah kang piniji Sang Swatama nenggo bidal undang wadyabala mangko
Prumahap kang para wadya anganti dawuhira tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendhe bidal budhaling prasata Kurawa kalamun Cinandra lumaris lampahi. Yo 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 yo. Yo yo yo. Para tamtama lumaksana magita-gita. Yo. La la la.
loh jinawi kerto lan rajo enuswantara nyata jerutan cepet apan gede angkure murasan demangan dirgayu cari balong dandane mosok ya ini wis goro-goro urung Gang nun sajake kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan masalahnya apa lho lho kae lho sawangan ana gendera ku mlebet ing akasa kae ana gendera ana gendera warnane abang gambare ndas Banaspati sawangan kae saka Wadyabala negara Ngastina sawangan kae hakiat risang kapirang rinangkul kinempit kehempit duh sang retnaning bawana elane iya Truk ayo arep nyang endi kae arep rene goleki sapa goleki aku lho masalahe ngono apa lho kok goleki kowe iki masalahe apa dak ngene iki sajake ora narimakake nalika ana Stinggil Dwarawati sinuwun Mandura nalika tak uman-uman satemah kongkonan Kurawa arep ngeroyok aku iki piye Gong apane lho arep sektiya kaya ngapa yen wong siji kuwi musuh wong pirang-pirang mesti bakale kentekan tenaga ngono wekasane aku iki mengko bisa mati Gong yen aku iku mengko mati piye dikubur iki mbok ngekeki solusi lho lah nyatane ya arep piye lho Mas ayo ora ning ngono tanggunganku iki isih akeh no? Tanggunganku isih akeh utang bank piye heeh ngene iki aku malih kelingan wong Kendali Sada si Anoman heeh biyen tau kandha nyang aku Truk besok yen aku mulya aja kuwatir aku ora bakal lali karo lelabuhan aku ora bakal lali karo lelabuhane Petruk Kantong Bolong ayo saking gedene lelabuhanmu marang Anoman Truk Seksenana sok sak wanci-wanci kowe kapengkok ing Pancabaya
Aku sing bakal mbelani karo kowe. Engko kepepet-pepete kowe bakal dipateni karo wong pirang-pirang, kowe ora usah nyeluk aku. Aku bakal teko dhewe. Sing ngomong ngono kuwi sapa? Anoman. Lah ndi saiki? Lah ya kuwi. Nyatane kaya ngono kuwi. Nek gur janji akeh tunggale, no? Nek gur janji akeh tunggale ning nyatane buktine endi, Ngerti ya aku dihapusi Anoman kaya ngono kuwi biyen jaman cilikane pas isih jaman munyuk. Tak gecek dase tenan. Sopo? Anoman. Ngono, heeh. Kamangka dheweke saiki iki pendhita, sipate pendhita ki lati pakarti kudu nyawiji, ngono. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Sabdaning pendhita kuwi pindhawe Kresna ingkang tumetes sing dlancang seta, ora kena den owahi. Ngerti Anoman ngono lha iku jaman monyet jek cilik ngono kae. Pajik jaman cemong ngono kae. Tak bacok ndase tenan. Sopo? Anoman. Mbok dadi menungsa ki aja kakean ngrasani lho. Becik mulat sarira angrasa wani Mas. Anyel. Tanpa lelabane Petruk Anoman saiki ora iso sukses kaya saiki. Isane kok nggur nyangkem wae, isane nggur janji wae ning ora ngetau menehi bukti, ora tau menehi kasunyatan. Bacok ndase. Sopo? Anoman. Ngerti ya nek kedadeane kaya ngene nalika cilikane Anoman jaman cemong kae. Kepruk ndase. Sopo? Anoman iki lho. Sembah sungkem pangabekti kula katur Raden. Ya wis tak tampa. Wah edan tenan Petruk iki. Asli sak nomer iki. Truke. Enek dompet ning guri jigloke ngene sapa? Ayo genang nggon aku. Anoman. Pun dangu Den. Pun dangu. Siin aku. Pun dangu. Iki kok ya ora omong-omong mau. Lah omong wae wis dane tak kedhepi piye nganggo kacamata ireng kok sapa sing weruh. Petruk, dalem. Petruk, wonten dawuh. Besok i wong kaya kowe iki nek mati sing bosok cangkeme sik. Dilebokne kulkas no. Ben awet. Kowe ana apa? Kowe golek Anoman, kowe ora usah ngelok-ngelokke aku, ora usah ngrasani aku, ora usah maido aku. Kowe iki sak wanci-wanci ana mara bahaya. Wah, lha iki. Wah. Nih, mara bahaya. Aku ki mesti muncul. Cerita lara-larae piye, sejarahe piye. Nggih, ngaten. Ndara Anoman kula badhe matur. Niki wau jane kula dikongkon Bapak Semar. Kyai Semar, nggih, ngongkon kowe ngopo? Sowan wonten ing Dwaramati, perlune ngebun-ngebun esuk andhet Jawa sore nglamar anak puponipun sinuwun ing Dwaramati Prabu Sri Bathara Kresna. Sesilihe endang lara temon, ngaten. Arep dinggo sapa? Lah niki Bapak Semar niki nggih ngangkat anak pupon. Oh, dadi anak pupon arep dientukke anak pupon. Nggih. Anake Kyai Semar sing pupon anak angkat jenenge sapa? Asmane nggih menika adi kula Bambang Senet. Bambang Jemblung. Bambang Senet. Tak kira sing dirabekke Bambang Jemblung mboten. Bambang Senet lah niku ngelamar dilalah kersane ngalah sing sowan teng negara Dwaramati niku mboten ngemungaken Petruk kantong bolong ning ana tamu liyane ning ana dayoh liyane tamune sapa rawuhipun sinuwun ing Mandura nggih Prabu Baladewa nggih Prabu Balarama perlune Prabu Baladewa lah kok dilalah niku kekarepane kersane Prabu Baladewa niku nunggal karep padha niate
badhe ngebon-ngebon esuk ande Jawa sore nglamar Endang Lara Temon. Kanggo sapa? Kangge wong Ngastina. Lah terus Prabu Baladewa niku dikongkon dinuta karo wong-wong Ngastina kalian Prabu Duryudana ken nglamarke Endang Lara Temon kanggo putra Ngastina Raden Lesmana Mandrakurawa. Umara Mas Umara. Lah terus wah Prabu Baladewa muntap ler kinetap. Wah. Mangar katane. Petruk. Ngaten niku. Ngamuk Prabu Baladewa, dipadani niate kok, dipadani tekate kok. Ora ngajar kowe Petruk. Wani madani karepe Prabu Baladewa. Lho lah kok malah aku sing mbok cengkiwing. Mboten niku lho iki conto rasa nyengkiwing aku. Nggih. Nesu geger. Lah nek wong siji musuh wong siji senggel kula siap. Lah terus, lah perkarane Prabu Baladewa didekengi karo Kurawa komplit sagamane, komplit sak pusakane. Kowe ora iso nandhangi. Oh, mboten saged arepa dikaya ngempolan kepiye? Arepa ngendel-ngendelke, arepa waniya. Nek wong siji musuhe wong pirang-pirang niku bakalan kentekan tenaga. Wong siji musuh wong pirang-pirang. Trisam no. Aja rusuh kowe. Arepe kentekan tenaga mila sowan Gandara kula nyuwun senjata pengayoman. Kowe njaluk apa? Kurawa mang tandangi masalah Prabu Baladewa, problematika masalah Prabu Baladewa kula ingkang badhe nandhangi. Ning para Kurawa jenengan singkiraken, kula nyuwun pengayoman Den. Aja kuwatir, aku sing ngayomi, aku sing bakal paring payung pitulung marang sira Petruk Kandheng Bolong. Nuwun nggih sembah nuwun Kurawa tak dadakane Petruk. Nggih, ingkang atos-atos Ndara. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari. Mulat mangandhap katingal manut yoyo kurangking. Paman
wartane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine den aniyaya suduk jaja prapteng kikir sukmane ilang raga karingah lintre babu durung swanggon kula maku saka negara Ngastina kepapak Wanara Seta ora bangling Anoman Bambang Aswatama iya sumedya laku marep menyang ngendi nyimpang ngewo utawa nengen bakal ana perlu apa goleki Petruk kantong bolong yen wis ketemu tak babat gulune apa dosa kang sarta keluputane Petruk kantong bolong nganti bakal kok perjaya dosane digendong salah dindit wis wani dadi pepalang anggone putra Ngastina anak Angger Raden Lesmana Mandra Kumara anggone bakal dedaupan karo putri Bupon Dwarawati Sindang Loro Temon mula bakal tak pateni salin mungsuh dudu Petruk kang bakal dadi mungsuh ning Anoman Tandangono kasembadan kang jinangka kasil kang ginayuh kowe bakal mateni Petruk yen wis kelakon bengkah dadane Anoman wani karaku sing tak wedeni apamu matna sastra jintrepataken aji japa mantra tumpang suh tebiah tatamu melengsati kamu jotakon dosa kowe Nyikatan nyamber walang tandang Manoman
hut ayah wet ikatan yang berwalang kowe As. Ha. Buat. Het. Mati kowe. Het. Put bentus ki tembok. Bongko kowe. Mati aku. Aduh. Loh, mati kering. Ngate kok. Ya. Hit. Wah, meletik metu genine. Hat. Aduh. Kenek kisut sikut. Aduh. Mati. Aduh. Nyokotan we man. Aduh. Hut hat hat. Ho ha heyo. Hut hut mati aku mempeng men kangen mayang wele. Ayo tokno karusanmu. Hut. Mutiar kowe. Hut. Cadak tanganmu. Hut. Mutiar kowe. Het.
mati aku. Oh ha. Lu meluntir. Hei. Lu. Hei. Ucul le. Wah, ya. Mutiar kowe. Hi hi. Hot hi. Hot. Hot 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 hot. Dilarang menusuk. Hus hus. Hus hus hus. Oh. Oh. Ayo. Panganjor laku ning angin kuntur hagraning arga. Guruh gurnita kagiri-giri. Ladalah. Layak Petruk kemaki, layak Petruk kemlinti jebul ana sing dekengi. Mantan gembong swela giri Anoman aduh Kurawa bubar mawon sinuwun mandura atur ketiwasan sinuwun. Sang Baladewa Narapati duwe nareswara Kresna lan Pandhawa tur kadahangi ketiwasan nggir. Ketiwasan pripun? Para Kurawa dadal barisanipun. Babar pisan ora gandra sepira. Petruk sing bantu sapa? Dipun bantu kalian Anoman. Nek mung Petruk mawon kula kinten Kurawa iso merantasi gawe. Ning tinemune jebul didekengi karo mantan gembong Swelagiri Senggana ya Anoman. Nganti murat mari barisanipun Kurawa sinun yen Anoman melu bateran pisan. Piak piak piak. Ya sekaran suman. Ya ya ya. Tuh. Prabu
Koko Prabu Bole Dawa Baladewa. Piye Kresna? Petruk kados pundi sinuwun? Dina samengko sajake wis ana trontong-trontong pepadang. Tumrap lelakon iki. Lire piye Kresna? Karepmu piye? Inggih Koko Prabu. Kula sampun andangu putri kula pun endang lara temon. Mboten ngemungaken negaring Astina lan saking Karangkadempel. Sinten mawon saged amboyong anak kula pun putri endang lara temon menawi saged mujuti ingkang dipun mastani tontonan swarga gamelan Lokananta, kayu klepu Dewa Ndaru, gedhang Mas Cindhe Parijata Kencana. Manten lanang didandani widodara, manten wedok didandani widodari. Lan manten lanang anggenipun ngiring dhateng Dwarawati kedah tinitian kreta kencana ingkang tinarik kuda raseksa. Lho. Kowe rak padha karo jaman rabine Si Permadi karo Bratajaya. Nuwun inggih. Sumangga kula aturi dawuh dhateng para Kurawa. Menawi saged mujuti punika sedaya sik endang lara temon dadi jodhone Si Lesmana Mandrakumara. Waduh. Paduka menika pranyata nalindra ingkang wicaksana sinuwun. Ketitik paring pepadang tanpa bodsih utawi abot sisih. Kabeh kudu dirangkul padha, Petruk. Kabeh kudu dirangkul padha. Wis matura kelawan wong tuamu Semar Badranaya kelawan adimu Si Bambang Senet. Yen pancen Si Bambang Senet jodhone Si Endang lara temon, taratamtu dewa ora bakal kurang anggone paring jalaran. Inggih ngestaken dawuh amit madhapasilan. Kadone kahanane negara Dwarawati lagi lena ing kaprayitnan. Iki bakal dadi dalan anggonku bakal bisa mondhong nyemot pujaning ati Si Endang lara temon. Ngenteni Madya Ratri sideming swasana bakal tak colong Si lara temon. Ya. Sarta palawanu ting ranu Treseng kasane kapine kayo asing sing
ugek sadulita hemel-hemel lae. Petruk kang wis teko ning Karang Kadempel, piye kabar kawusanane Petruk anggonmu sowan ngabiyantara marang Praja Ndwarawati? Kanjeng Rama, anggen kula sowan wonten ing Praja Ndwarawati bebarengan kalian Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Inggih anggadhahi niat ingkang sami badhe ngebun-ngebun esuk anjejawah sonten ngelamar dumateng Endang Lara Temon kagem putra Ngastina nun inggih Raden Lesmana Mandra Kumara. Satemah wekasaning Rembag Prabu Kresna menehi syarat sarana sinten mawon ingkang saged mujuti tontonan swarga gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru gedang Mas Cindhe Parijana Kencana manten lanang didandani widodara manten wedok didandani widodari lan manten lanang anggenipun ngiring dhateng Ndwarawati kedah tinitian kreta kencana ingkang tinarik kuda raseksa menika ingkang saged amboyong Endang Lara Temon Bapak. Niat langening kalang iwan aglar pantamun sareng tinon ler kekunang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purname gegono dasare mangsa katiga ing iya yen pancen mangkono syarat-saranane Bambang Senet apa pancen kowe tresna temenanan karo si Endang Lara Temon? Kanjeng Rama binengka aja jinupuk aja jantung boten wonten manudya sanes ingkang tinulis wonten sadurunge manah kula kejawi namung pun Yayi Endang Lara Temon. Ya tresna kang tulus mbabar kanyatan uga kang bener kanyatan uga kang barokai kanthi teteken tekun bakal tekan muga Gusti paring dalan yen pancen wis jodone si Endang Lara Temon kelawan si Bambang Senet Gusti ora kurang paring jalaran. He Bambang Senet, sapa kae? Monggo Ndara. Kan samar pamoring suksma sinuksmaya wenah ya ing sepi sinimpeng telenging kalebu ing layak prenjake padha ngganter jagone padha tarung mboten pangling menika bendara kula Madukara Ndalah Jodipati Aradyan Dananjaya kaliyan Aradyan Bimasena ingkang arawuh wonten ing Karang Kadempel. Sami wilujeng Den. Iya Kyai.
Pinaringan wilujeng kali sing sambi kala tekaning Janaka. Iya. Pinaringan wilujeng kebagas warasan tekane Wijasena. Wonten perlu menapa Gus kok dampyak-dampyak? Lonjong mimis lampah jengandika melar mingkus ambekan panjenengan. Enten wigati menapa kula aturi winedar ing Kang Abdi Semar pun Badranaya Kakang Semar. Dalem. Ujare kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul sinambiwara. Janaka krungu kabar kang sumebar mbok menawa to Kyai Semar bakal duwe gawe mantu apa bener Kyai? Nggih. Kula badhe duwe gawe mantu ning ngentosi keputusan saking Praja Ndwarawati. Nuwun inggih punika anak pupon saking Praja Ndwarawati Endang Lara Temon kalian anak kula pupon pun Bambang Senet. Yen pancen kuwi arep duwe gawe mantu kenang opo aku bendaramu kok ora kok kabari aku dadi bendaramu isih kok anggap apa ora to Kyai. Mareka den mrayitna Asmunira ririh eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi nyuwun pangapunten Ndara awit saking katahing jejibahan ngantos kula ngabdi Semar Badranaya lepi anggenipun paring pakabaran dhateng bendara-bendara kula banjur sok kapan anggone putramu si Bambang Senet bakal dedaupan kelawan si Endang Lara Temon Kyai. Punika wonten syarat sarana ingkang kedah den wujuti Ndara. Apa syarat-saranane enggal tandakno marang aku, Semar? Syarat-saranane menawi saged mujuti nuwun inggih punika tontonan swarga gamelan Lokananta kayu klebu Dewa Ndaru Gedhang Masindhe Parijata Kencana manten lanang didandani Widodara manten wedok didandani Widodari lan manten lanang anggenipun ngiring dhateng Ndwarawati kedah tinitian Kreta Kencana ingkang tinarik kuda raseksa punika saged mboyong wujudipun Endang Lara Temon yen pancen mangkono. Kuwi kabeh aku isih kelingan kuwi syarat sarana ni biyen nalika aku bakal anggarawa garwaku si Bratajaya. Mula kang mangkono bot repote syarat sarana mau bakal tak tebus. Aku bendaramu Dananjaya kang wis samapta ing gati sawega ing diri bakal mujuti syarat sarana. Aku bakal bebantu marang Kakang Semar Badranaya. Mekaten. Iya pancen kaya mangkono. Nggih. Matur suwun Ndara. Dene semanten kawigatosan paduka dumateng kula. Iya Kyai. Bakal tak golekke. Aku ya bakal bebantu Kakang Semar. Babakan kreta sing tinarik kuda raseksa Werkudara kang bakal mujuti. Werkudara isih kelingan panggone ana ngendi nalika aku golekke serah-serahan. Si Janaka kanggone rabi kelawan si Bratajaya. Mapanipun wonten pundi? Mapane ana ing kraton negara Singgela. Kreta mau tilasi Prabu Dasamuka diopeni kelawan Bisawarna anake Gunawan Wibisana. Mula ora dadak kesuwen enggal tak wujuti karaben kasembatan apa kang dadi kekarepane anakmu Bambang Senet anggone bakal dedaupan kelawan si Endang Lara Temon. Nggih ati-ati nggih Gus, duga-duga ginawa mugi-mugi pambiyantu paduka saged pinales kalian Gusti ingkang Maha Wikandara.
Dina semubang Hyang Aruna kadinetrane nganggo rapuk sabdaning kukila ringkane goro saketer kini dunging aring konglir wuwu sing pinepanca ing madheking kayangan Suralaya iya Janaka jeneng ulun wis pirsa apa kang dadi kekarepanira tur karudene kuwi kabeh kanggo nyembadani Kakang Semar Badranaya babagan tontonan swarga kang sarta liya-liyane bakal ingsun wujuti kanggo nyembadani pamutahe kakangku Semar Badranaya babagan manten lanang didandani kelawan widodara manten wedok didandani widodari jeneng ulun bakal kongkonan kelawan Kamajaya kang sarta Kamaratih babagan gamelan Lokananta mengko bakal dirit kelawan Bathara Indra supaya tumurun aning Arcapada dadi srah-sran manten si Bambang Senet kelawan si Endang Lara Temon lho nggih ngaturaken panuwun ya enggal mudhane Arcapada muga-muga enggal antuk trontong-trontong pepadang babagan lelakon iki Dananjaya Dikra tandang risang bayu siwi ori tungkul manembah anglir baya kuntab waduh punika mboten pangling Satria Jodipati Raden Werkudara iya Prabu Bisawarna wonten wigatos menapa Ndara aku bakal nyilih kretamu tilase tumpakane Rahwana Raja ya kuwi kereta kang tinarik kuda raseksa kanggo serah-serahan manten anake Semar Badranaya ya kuwi si Bambang Senet kalawan putra pupon saka Ndarawati kang sesilih Endang Lara Temon lho nggih sumangga badhe kula borongaken kreta ingkang tinarik kuda raseksa kala wau Raden banjur pira prabeyane waduh menawi kagem dalan karahayon mboten usah ngetang babagan prebeya malahan kreta kala wau mboten sisah dipun wangsulaken menawi dereng rampung menapa ingkang dados pedamelanipun kreta kala wau mangkono Prabu Bisawarna lakar kasinggihan Raden ya yen pancen mangkono aku ngaturke panuwun kreta mau bakal tak gawa aning Nuswa Jawa nuwun nggih nderekaken Raden Rah wong nek dasare ayu turu mangapi panggah ketok ayu.
Wong nek ayu turu mangap, wah, hawane kudu njejeli gedang goreng aku. Wah, jan. Nek turu jarike nyingkap pupune ketok bae. Jan kaya wong Korea. Ayo tenan kuwi lara temon. Ndak Cidro. Dadi garwa Prameswarya ning negara Kopentar. Hei. Wah, ngatur ketiwasan. Sedaya syarat sarana sampun komplit plit. Iya Kiai. Tegese pancen wis wancine wis kinudrating jagat pinurbuk ing dewa. Mbok menawa ta si anakmu Bambang Senet dadi jodhone anakku ya kuwi Endang Lara Temon. Aku wis tanggap. Gamelan Lokananta wis munyoane ngawang-awang. Kereta uga wis sawega. Tegese pancen wis dadi jodhone Gegereng Jawi. Sorote pandam sumulung hamadangi jero pasareyan ngenani wadana katon remu kalingan ingkang angkrangan Sang Dyah Manahengkung semung keming guling sang Kakung rerepa ing bocah emban mlayu-mlayu gawe kaget. Gegereng wonten ing keputren Dwarawati wonten maling wonten Duratmaka. Yen pancen kepengin nyolong bondo negara Dwarawati wenehna. Repotipun ingkang dicolong sanes bondo donya negari Dwarawati. Lho lah banjur sekaring kedaton Endang Lara Temon ingkang cinidra Duratmaka. Welah dalah. Iki piye Kyai Semar? Lakon wis arepe padhang lah kok ana maling sing nyolong anakku si Endang Lara Temon. Ampun kuwatir ing penggalih. Bambang Senet, kula wonten dawuh Rama Kyai kanggo neter ketrimaning uripmu. Oyaan sing nyolong Endang Lara Temon. Nggih ngestaken dawuh Rama Kyai. Cintaku, sayangku, senukku. Kowe kudu gelem dadi bojone Prabu Yaksa Durgangsa. Kowe iki mbok ya melek mripatmu rupamu kaya celeng. Arepe ngayonake aku. Kowe kudu gelem sepisan ora tetep ora. Yen ora apa gelem tak ruda paripeksa. Sapa kowe? Bambang Senet.
Kowe sapa? Prabu Yaksa Durgangsa kuri saka warga Bentar. Kelakon kowe ngrabi si Endang loro temen yen wis bisa nglangkai bangkene Bambang Senet. Kelakon dadi pengewan-ewan. Noyah nayuh Baskara Titiwanci dadar sejatining wujud Bambang Senet Radyan Abimanyu. Keng godha sakura kula yen atanamu tusa sang Sri Bambang Senet dadi garwaku Raden Abimanyu. Kowe sing dadi Endang loro temon garwaku Siti Sendari. Wong lanang kok lunga ae. Wong lanang ora ndak tau ning omah. Ngono kuwi piye wong wedok ora tau ditiliki. Aja nyalahne aku nek aku dikeloni ning kos-kosan. Aja ngono to. Aku ki ngudi undhaking ilmu ngene iki. Wa Semar Badranaya. Minggir yen ora bisa ngrampungi perkara minggir. Prabu Yaksa Durgangsa sing dadi pepeteng ana ing negara Ndwarawati. Yen ora tak musuhke karo wong siji iki tangeh kelakone kasembadan. Lah kok kowe wedhus Bagong? Kowe gak nyeluk aku to. Sing nyeluk dapurmu ki sapa? Krunguku nyeluk aku kok dak. Krungumu piye? Krungumu piye? Kong rene yo ning kene nek kimcil. Sing tak goleki dudu kowe. Ya sapa? Bocah Kendali Sada Anoman ya Senggana. Rene man. Wong edan Bagong wong nguyuh kok lagi jujunjung. Wonten dawuh menapa Kyai? Yaksa Durgangsa kae sing bisa ngalahke kowe. Ayo. Saiki rembukan tuwek padha tuwek, no? Kowe wis tuwek jik seneng dolanan gunung ora? Hah? Piye? Kamsutipun kados pundi kamsutipun. Kae musuh bebuyutanmu. Aja mbok delok nganggo netra walaka, mata batinmu bukaan Anoman. Anoman jenengku. Ayo Yaksa Durgangsa minggato. Yen ora minggat apa pengen tak mbruki kaya tak mbruki gunung ngambah kaping pintu. Ora manora. Aku mulai man, mulai. Sing becik kena nggo patuladan, sing ala katuta barat kang sarta lisus. Mugi-mugi cerita dalam semalam kenging dados patuladan
ingkang daken ndedonga marang temanten kekalih mugi-mugi pinaringan wahyuning jodoh kula Akbar sak rombongan nyuwun pamit bilih wonten klintak-klintuning ngatur saha tumindak nyuwun agunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.